Ya, amin. Aturi napa? Ayo Pak Bung. Nanging piye kabeh iki wis kepencot. Ibaratku ora bakal dadi sego. Mula getun rugi iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo. Nanging piye kabeh iki wis kepencot. Ibaratku ora bakal dadi sego. Mula getun ku iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak dompo. Okay.